Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, bini sepuh, tokoh masyarakat Bakalan, pagak ingkang sami rawuh injing menika, ingkang sanget kula hormati dipun mulyakaken kalian Gusti Allah Ta'ala, wabil khusus panjenenganipun Al Mukarram, panjenenganipun kula lek manggilkan kakak Buya, Kak Kiai Haji Dr. Andes, waduh di aku Abdul Ghofar, beserta ibu nyai dan segenap para ustadz-ustadzah, para kepala mulai dari PAUD sampai SDIT lersih ingkang sangat dipun mulyakaken Gusti Allah, panjenenganipun para ibu-ibu tamu undangan, wali murid, ibu-ibu muslimat ingkang sangat kula hormati, hadirat rahimakumullah, alhamdulillah hirabbil alamin. Izin niki suwe ora jamu, jamu pisan nang mbok nang. Alhamdulillah kula jenengan mboten nate ketemu, muga-muga ketemu sepisan bebas corona. Allahumma amin ya rabbal alamin. Merga winginane yo ana wong sing mboten susah merga corona. Wonten tiyang sepuh diparingi sumbangan. Mbah niki wonten sumbangan mbah saking corona. Alhamdulillah nak, muga-muga corona panjang umur. Meneng mawon. Ya Allah, saking mboten sumerepet. Tapi lek awak dhewe pun sumerep sembarang kalir, wabah niki musibah saking Gusti Allah. Liam beluani ashkuru am akfur, damel muji panjenengan entene kaya ngeten niki dadi wong sing syukur napa wong sing kufur napa dirasi panjenengan. Tapi lek kula tingali insyaallah syukur sedaya nggih Bu nggih. Wis biasa masih mari corona kabeh kenek. Mulai saking gene tukang pesawat sampai wong sing ngeret gledekan sedaya wingi. Tapi lek atine niku syukur mboten ana apa tak delok wong Bakalan. Alhamdulillah Dek, mari corona tetake wong mantu. Aku oleh bawa ku dodol PT gak sak kombo. Saya ini karek papat dulur-dulur rata gede tak dol sak kombongnya bisa. Wis ana ae pangeran welas asih artine jembar. Tapi harapan kita itu kan memang satu. Lek wis mlebu nang gene bulan Maulid, Kanjeng Nabi niki dari zaman jahiliyah dirubah menjadi zaman yang napa ngarani bari jahiliyah. Zaman hidayah. Dari zaman yang gelap menuju zaman yang terang. Saking susah menuju bunga, saking sakit menuju sehat,
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah pengarepane para orang tua dipagak di bakalan adalah ketika datang bulan Maulid, mudah-mudahan disibak semua musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata qasidane lho Bu, kelahirannya membawa bahagia bagi umat manusia beragama. Nabi Muhammad penuntun umat dari dunia sampai gak bisa jawab agak ratai gak bisa muni dari dunia sampai akhirat. Oh, ono anu ini kok masker ring ya. Makan ngomong-ngomong salawat salam kita sanjungkan bulan purnama ibarat Nabi Allah Allah kimawon wonten Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki datesaken kula panjenengan dislametaken saking wabah corona. Wabah niki dereng mandeg. Wabah niki wonten. Tapi mboten ketok musuhne. Dadi awake dhewe sani perang karo musuh sing gak ketok. Dawet Dokter Supriyanto, lah masa wong bojone gak ketok awak dhewe katene ana ning jero omah singitan. Lah iya lah gak corona ana omah. Bendino lah gandengan karo corona. Ya napa metu? Beraktivitas seperti biasa karena kita sudah ikhtiar lockdown, ikhtiar PSBB dan sebagainya. Saya kayak metu normal tapi normalnya memakai pesan corona. Ben virus enten pesene. Lek virus tipes, kalian mangan kasar-kasar. Virus demam berdarah harus nguras sing menggenang. Cek boten timbul jentik-jentik. Lah corona ini pesen nih nomor tunggal kongkong gawe mas masker. Nggak terbuk ya, ini kuah. Kecuali lah tempat pidato, kalau mau masker, ya Allah gak tau. Utama mangan, mau coba masker. Oh, bayi masker maksa mangan, ya angel. Angel ya, angel. Bisa angel temen kandananmu, angel temen tutulamu. Tadi kayak kan nomor masker. Nomor kali pesennya corona, jaga jarak. Nomor kali cuci tangan yang bersih. Lah awak dhewe saged damel, wah langsung ini tembus tengah heran. Ya nopo. Lah coronavirus niku kena tuh, ya ampun. Mboten enten merotoli. Apa mana jumpa sanitizer? Sabunnya kodok man buyar kok mau temen itu. Betul itu. Tapi lah gaya wong Islam mesisan kok kayak dawe kanjeng Nabi. Inna ummati yuda'auna yaumal kiamati hurron muhajjalina min adari mudu. Saat temennya umatku besok dek dina kiamat dititeni dipanggil le ono mencorong degene wajahe batuke mergo ono pancaran sinar wudhu sing dilanggar. Dadi timbangane nek wis tok ben 5. Ketatan jeding tok ben 5 monggo dilanggengaken wudhu. Masih gak sembahyang wudhu iki terus karena kita cuci tangan. Timbang nek cuci tok mesti sambung. Lah kula yo mentutan buci. Ya tua mana nggak mau banyu apa? Nah kalau pemantau kayak aja salaman, betul mana?
lho ya mudu mana lah gini masalahnya kayak mudu mudu mana ojo makan beton ojo makan telo tadi benjen Kanjeng Nabi kan boten kersa melebet swarga riyen padahal fa innahu awwalu mayyad khuluha melebet disik Nabi tapi boten purun melebet riyen lek boten tiang bakalan pagak melebet swarga kabeh Allahumma amin nanti ditinggalin ngeten kali malaikat bareng marah Kanjeng Nabi dan juga lo iko umatku malaikat kok kertas Kanjeng Nabi lha iku ana mencorong bekas wudhu sing darah tak titeni mencorong dadi tambah kata wudhu mencorong lek arang-arang apa mana gak sembahyang kelip-kelip itu gak tau konang mau apa lho betul gak insyaallah nomor kali cuci tangan lek sakit tak imul wudhu mawon ngenteni nopo sawak dewi wong-wong kata tuyo enggak nomor tiga jaga jarak atau distancing nggih sing sakit iku lho aja cecek-cecek cek boten ketular sing gak lara karena boten sumerbi sing lara iku tak kula kanjenengan padha karo sing jelek kula tepak kena corona kula maskeran jenengan selamat boten ketularan kula lek jenengan maskeran kula nggih maskeran padha gak kena corona ya gak apa-apa ora rugi umpama jenengan sing kena corona kula boten kena corona lek jenengan maskeran kula bisa mutahkan kali masker niki namung pesene corona lah niki kula kali panjenengan arep-arep rupane pangeran kula damel ku sedaya damel kita sedaya wakire saiki berita male sing kedua lempengane bumi ku jogrok mulai ngalih ngale ini ku menggok-menggok tenggeri kulan ini metode bakalan kabarin maksudnya apa? Tenggeri daerah Jawa Timur Bali ini termasuk pulau barang butuh di pagak tapi niki alhamdulillah roto ini ku muka-muka mboten dadi gempa atau tsunami tapi menimbulkan hawa panas sampai 50 derajat dari saat ini Indonesia ini hawanya kayak Mekah diteliti kali tiang Amerika subhanallah Rabbana kulo enak-enak no bu moco tiba itu tuh kene gedang kledok isine akeh panjen kesel meripat ngantuk makane lambene kulo baleni jenang sauti po obu jabatan perasaan ge Allah ngaten ge kulo baleni bismillah Rabbana ma khalaqta hadha batila engko dhisik ra dorong mari sampean dapat nopo kaya nyauti gak kelemu ni wong sing ambekan kesusu mawon kula baleni lek pun ngeten Allah lek dereteng ngeten masih mandeg ngono lo gak lagi ge? Karena terus komando lo ge? Awas. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina kreditan ini gak ketoro alhamdulillah mungkin tak sakit kelunasi gitu bu nggih dan jenguk mana nggih mungkin pinanya rezeki kang kata halal banget ya Allah ngayu wonten sing gada tanggungan utang mungkin panjang gampil akan nutup utang
mugi hajate tengene yayasan Bani Abdullah apa Abdillah? Yayasan Bani Abdullah dipun kabul hajate kalian Allah. Amin Allahumma. Amin. Sedaya sing diciptakaken niki niki mboten muspro. Saking awak dhewe lek dikai pangeran kesusu ngersula. Panas petang bulu, panas serket, ruwet, bulet, kudu ngamuk sembarang kali. Masya Allah, penelitian Amerika, kalau ingin ada disampaikan Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Haji Joko Widodo, nanti akan beruntunglah orang yang ada di daerah tropis karena hawanya lembab. Karena udara yang 40 sampai 50 derajat Celcius lebih cepat membunuh corona sehingga virus itu tidak bisa bertahan lama di dhuwur udara. Muga-muga biinnillah kelawan izinnya Allah corona mboten menyebar sing gak karu-karuan. Alhamdulillah. Hirabil alamin. Lah iki lho pentinge. Nabi kula jenengan ini adalah orang yang bahagia dan sukses. Karena itu kita umatnya ojo gak bahagia, ojo gak sukses. Kaya napa Bu, kula nek kacingi bahagia teko pundi? Apa ora? Anak kula Bu. Kula kandhani menjenengi. Telepon kula kan minggat jaluk sahammu. Kula sampai saken ningali ayah saat ini guru saken guru dan kuple lodok ke gede kampung berarti wong lanang lek guru kempes sak sira-sira aku enten ya ibu bar Allah napa wong di anak mulu kok ngersulo sekedap kula pendek anak sing mboten ngersulo urusan anak lek aku dhek dicuk kok ora. Tak pikir ku bapak jareku wis diputu kok ya sadar bae teklek pecan bola tambah tuwek kakean jenengan ngersono ya sungkem lah aku duduk pekorai kude sing dadi masalah dompetku lho duit gak tau ceket ono gede dompet gali lopo. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Kalau mau gak jadi engkel solo. Terus ya apa bu sana kok muni ngoten? Kanjeng Nabi itu bukan orang yang tidak diberi masalah oleh Allah. Masalah tompo-tompo, mondong-mondong, tapi kanjeng Nabi ridho kali peparingi Allah, bersyukur nang peparingi Allah, golek jalan ikhtiar cari solusi. Cari dokter ini di antaranya. Oke, terus napa malih? Kangge niku kula niki yang napa tangga niku lho jarene oleh arisan. Dikate rehat griyane niku awu, lha waktu rehat niku aku ngeneki nang gede tembok kula lara ati kula ya iki apa kan. Persoalan niku sing garai mboten bahagia. Kita gak mau repot padahal urip iki panggenane rek. Ayo muni potai gak kuat. Panggenane rek. Gak repot dia jagel ngore. Kaestu. Contohnya Nabi langsung keluar mana akan tegene pendidikan. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa bahagia? Mengapa sukses? Karena mau direpot. Contoh nggih. Kanjeng Nabi sawijining dinten ku sujud. Sujud salat fardu. Kan mikirnya para sahabat jamaah biasanya sujud ini mek telung menit kok iki sampai 10 menit gak ngadeg-ngadeg kanjeng Nabi. Saat niku wahyu masih turun sehingga bisa terjadi bae waktu teko sing anyar iki sujude kudu 10 menit ngoten nggih. Dadi sahabat sing jamaah ndek wengking niku ana sing nginceng ngeten. Ya ana gulane nginceng ngoten iku. Kae terusane cerita. Lek sakniki aja. Mergo lan wong jamaah ngene nginceng dhisik besok di akhirat dibangkitkan dalam kepala dan mukanya hitam.
Sapa ibu kaya nginceng anu imam itu lu ngatuk ngedisi iyo ibu. Terus Kanjeng Nabi ini rasanya sujud hati 10 menit. Sahabat ini nginceng plek bareng diinceng subhanallah. Masya Allah. Kanjeng Nabi sujud itu buatan mergana apa? Dek sebelah kanan kiri ini Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain radhiyallahu anhumah. Cucune Kanjeng Nabi kok coro pagak, coro bakalan gaya jaran-jaranan Kanjeng Nabi kuping ditarik-tarik niki mutu lho. Coba Nabi Mendel boten moreng-moreng tambah dicarno sampai sak tubuhe putu, berarti Nabi kan turun direpoti putu. Awak dhewe sak niki kadang boten sadar ono anak ya, ayo ya, aku ternatuku layangan ya, kan mesti deh uang tua kudu gelem direpoti anak. Kata ibu, ayah kesana, abut kaya, mana, udah dewe, lo gak tau dewe. Niki wis gak podo kali Kanjeng. Akhirnya anak ini pemikirannya seje. Kayak Kanjeng Nabi aja nih gelem direpoti. Lah wis ngono gak gelem direpoti urusan niku. Dredet lintune ya gak gelem direpoti. Saestu. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Direpoti urusan ngoten monggo dipun. Lek ngongkon-ngongkon keliru. Hai, mayang. Hai, mayang mlebu neraka. Cemplung neraka. Kok iso duwe duit kon. Mat uripmu. Ini kan arek-arek cilik wis digawe wis demet urusan agama. Padahal agama niku indah. Agama niku sae, gak medan-medani, gak ngilok-ngilokno wong kaya di YouTube-YouTube mboten ngoten. Monggo dibuka sejarahe Nabi Maulid iki. Nabi lho sabare kaya ngoten. Utune gawe jaran-jaranan ngeten Kanjeng Nabi menten. Padahal niku sujud ten Allah. Bicara. Kadang kene mboten betah. Ya Allah, ya Rabbi subhanallah. Oleh ngekang-ngekang anak kena menen anak gak apa tutup aneh menen baru nang omai tonggoni datak tonggoni ini kunci HP ditulinan gaya junan dijangan di tonggoni berarti arek ini gak ngerepot ngomong tuanya ngerepot ke tonggoni ketepaan tonggoni sing di HP loman ini kok gak sembahyang akhirnya arek ini iya nopo pikiran ini enak ndek ini enak ndek ini aku mau sembahyang kok ngomong enak ndek ini ngelok HP gak sembahyang enak karena kita tadi niku sing garai terus awak dewe mono garo gede-gede arek kok dadi ngene kali biyen gak ngono nggih sebabnya ten niku sebabe mboten ningali tenggene Kanjeng Nabi kudu gelem direpot wong anjene wong tuwa mesti dhe direpoti anak timbang anak ngrepot lo polisi direpoti duwe ya gelem kadang ngene direpoti duwe gak gelem wong nyambut gaya kene gaya anak. Oh, duit kan? Setan, mana jodoh setan? Tadi anak muni, bu, aku setan, ayah demit mes ya. Cari ayah, iya aku demit, ajak ibumu gondangmu. Cari mbak itu kamu muni, hei ajak ngono. Lalu bapakmu ayah demit, ibumu gondangmu. Lalu lak malah tadi, ibu jenis gak gelem direpoti ya. Anak bayar sekolah, repot kita harus mungkin apa mboten? Bayar sak mene, iki sak mene, ibarat sekel kain sekel masih ndas kawin ndas. Aja kadek dibalik-balik. Mungkin apa mboten? Lho, iku yo napa? Monggo lek dibuka. Pancene awak dhewe nyambut gawe niki golekno anak lak ngoten iki. Apa anake kok ditekan di SDIT? Kok ditekan di anak landasan agama? Itu bukan sekedar bandani anak jenengan. Bandani aku. Mergo napa jenengan melok melestarikan kelanggengan anak manusia untuk tetap bersujud kepada Allah Esam dicek ono terus. Penjenengan sing bandani, nggih napa mboten? Berarti lek wis ngono jenengan iki melok bandani agamane Allah. Lek wis bandani agamane Allah boten kira boten dibalekno kali Allah, pasti dibalek. Rupa napa? Rupa
marang napa tirose Allah. Lek katene muni urusan balekno dhuwit, dibalekno dhuwit, ah, kecil iku. Wong rejeki niku sing ngatur panjene Gusti. Ngoten kula niki nate. Wis perlu nemen kula lek rejeki niku Gusti Allah sing benakaken. Ka oleh arep-arep nemen ku yo ngoten. Kula suatu saat nih enten pengajian di gane daerah 4 jam saking mriki. Waduh, sing ngundang niku sotingane papat mantenan semua. Kok dhisik oh. Suguhane serba luar negeri nih. Apel New Zealand. Maru Kates California. Waduh, ini berarti impor ya bu, banten bu, cipu ini kula tanda deh peceren weng. Ya Allah, bukan dari peceren ya California. Anggur Australia, kula takon, anggur bakalan putih. Napa bu cik, cuet. Kau no, Masya Allah, kula ini manusiawi. Saat ningali suban kayak maten, jerati lho kula muningetan. Iki berkati gede paling gak ngoten manusiawi lho kula meniku. Rupane ngoten niku sing mboten ilo garai mboten ikhlas. Saestu. Akhire kula pun ngantun ceramah wangsul ngapunten lho ngapunten dadak kula disalami. Bareng disalami amplope lho kok tipis. Kula sik positif thinking alias husnudzon. Waduh iki mesti cek. Bareng wangsul enten gene pom bensin akhire kula niki ajenge njupuk niku kula tumbasaken bensin. Lah kok tak buka tulisan amplop ini lan tulisane dari Jumat ini 5.000. Duane to ngene iki. Langsung kula mesem bu alhamdulillah. Matur nuwun ya Allah, kula panjenengan paringi peringatan. Ya pantes ya kok nyen dikai 5000 lho, ceramah yo kepengin oleh berkat gede. Nggih napa mboten? Gak niat ngekeno ilmu, ngen gak niat bungakno wong, niat kepengin oleh berkat gede. Ya 5000 iki wis. Selamat aku perjalanan diparingi selamat, gak dijemplungno nang jurang kanan kiri. Kok dijemplungno pantes anjene ceramah lho kepengin oleh berkat gede. Nyuwun mulih. Allah. Kula alhamdulillah, matur nuwun ya Allah, matur nuwun ya Allah. Kula mugi panjenengan ikhlas ya Allah. Ngeten kula. Mantun-mantun rong dina niku teko dadak ana wong nang omah nggawa niku gula sasak. Mantun ngoten nggawa sembarang kalih. Ngapunten buji niku amplope klentu jare ngoten lho. Wis rejeki. Malen wae ya Allah ya Rabbi subhanallah. Napa maknane jenengan lek bandani anak ojo niat napa-napa sing ikhlas cek dibalik. Lek mboten ikhlas tembuse tengene anak taun riyen kula ngampun muni. Dek gane madura Syaikhona Khalil Bangkalan waliullah. Diangkat derajate dadi wali ni Allah nomor tunggal Allah ngersakaken nomor kali umine Kyai Khalil ikhlas bandani anak mergo niki bandani agama ngrewangi Gusti Allah. Ya Allah, dadi lek gak ada rezeki para buntel ya cong pada dua buntu anak. Sesebuntu reca bisa kita ustaz, sesebuntu mau reca bisa kita ustaz anak. Apa abdi nami taya jinan na, deki nanti pada kali kacang garong kin bekornya cerong cerong kenu. Ngerti napa mboten? Napa mandu-mandu? Sing sak buntel aturna Pak Guru. Sak buntel atur no bu guru kula miti ngai nopo kok nak le ono karene masih yo kara kara guru. Ya Allah mereka ikhlas hari jenengan ini tentu akan anak cesti le ono arek pinter ono arek cerdas kumlut nilai selalu 10 tapi kurang bekti nang gurunya dibanding kali enten lare gak pati sopoko tapi bukti nih nang guru nih dikokon ngene garap PR dan sebagainya wong tuane ya hormat insya Allah yakin sing dadi niku arek sing hikmah nih masih gak mati pintar insya Allah jenengan boten mirsani berita enten dek dari dunia nih ruwet bulet mulai dek TV sampai koran
wonten sarjana S3. Boten main-main, Bu, S3. S1 ne lulusan perguruan tinggi ternama dan idola di Indonesia. Boten kula sebut cek mboten ngelekaken alma mater. Nggih. Lulus nilai kumlot. Kemudian dia pergi ke Amerika mendapat beasiswa S2 di Amerika. Lulus kumlot perguruan tinggi negeri di Amerika. Kemudian lulus S3. Ana dikene perguruan tinggi Amerika mriko. Semua beasiswa dan nilainya kumlot. Terakhir beritanya, sekarang dia dipenjara seumur hidup karena menyodomi 99 orang. Dadi nuwun sewu ngumpuli wong lanang padha lanang sampai 90 semua. Sampai mati barang. Lulusan perguruan tinggi terkenal, pinter, cerdas, napa om? Mboten enten akhlak. Dadi guru niki minangka dalan, wong tuwa minangka dalan. Lek wong kepengin tutup kudu liwat dalan iki. Masih rusak becek apa kaya napa liwat om? Lek gak liwat gak tutup. Wong tuwa kali guru. Ngoten lho, Bu, ya. Soalnya perlu dieling no kadang ono jam sumbang dia rada uwai. Aja nak baca deh, deh mana aku nemen tari aku. Wes tara, ya Allah. Wes kau kan tunggu seragam atau kono. Saya kan urunan dua, lah mana aku? Saya dikongkon gue jajan di kemarin panganan masalah. Ini bikin garan orang gak manfaat. Iku lo dek pemintar. Ngaji neng ini, iku neng ini, apa? Saya ingin dua pergi kamu berat. Pinya nani, ketang kemana? Dendi RT5, apa? Ngincer wong atus. Monok sang jana kok ngincer wong atus dia? Karena ada tidak manfaat lagi. Karena itu monggo direpoti anak sing ikhlas. Lelak pun kadung kena menenimu ibu yang nopo kula buji, kain kula tutukan di sini. Lek kula kali panjenengan ki kepingin gak direpoti anak, ayo contoh nang kanjeng Nabi. Yen dipingkine iki. Lek kula njenengan wis nemen direpoti anak, aja ngersula niru kanjeng Nabi, donga kudune. Niku repot ki anak awak dhewe, ayo setengah telu ade ngelilir. Mriki lek setengah tiga ngelilir saged napa boten? Saged, terus teng jede. Olah napa? Lho kan moyo ta. Lho pipis, dhisik mantan pipis. Lho kacawi. Ya Allah, kadang-kadang ana sing nang jedhek pipis tok. Wes malaikat mlebu. Didelok cek suwe nek metune terus kabeh. Malaikat ngenteni karo sekian lama aku menunggu. Perenget metu teles kabeh ditut napa tenan sajadah balik nang kasure mleding nang gawa dene kalumbra rekot-rekot-rekot jari malaikat nyawa areng ngene salah gak sepayang aku dituti jari kepikiran anak tadi dokter lha kok bosne kluter gak gelem direpoti ya gak gelem dulu ayo gelem direpoti ya. Lek carane kepingin ngoten niku kudu weruh teng contone matur nuwun teng contone Kanjeng Nabi. Monggo sih sak niki kepingin ro kula. Ibu-ibu pun apa nggih putra-putrine Kanjeng Nabi wonten pinten? Iya, terpitu. Wis tetangga mesti jawab itu. Sing istri sekawan tak cepet noy cedak mari. Sing tiga jalur. Sing enam putra ne Kanjeng Nabi kali Sayyidah Khadijah. Sing tunggal putra ne Nabi kali Nyai Mariatul Kiptiah. Sing nurunaken duriyae Kanjeng Nabi niku Nyai Fatimah. Radhiyallahu anha. Angsal Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Keturunannya kali namine Sayyidina Hasan Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Keturunannya sampai saat ini menyebar ke dunia ini sampai saat ini yang di Indonesia dia yang terkata sing jalur dipanggil Habib sing istri Syarif lagi kata namine Habib niku kudu dicintai dawe Nabi kok adibu aulad
auladakum bidzalati fisholih. Ulang ono anakmu telung berkoro. Hubbi nabikum, cinta nabimu, wa hubbi ahli baiti, cinta keluargane nabi, wa qiraatil Qur'an. Ulang ono Qur'an. Jadi wajib dicintai, wajib dihormati. Lah ana sing takon, napa wajib dielok ibu uji? Lah niki monggo dibahas, ojo sampai salah paham kula ngomong. Ibu nggih, wajib dicintai, wajib dihormati. Kalau diikuti kita lihat. Lek pancene kelampahane kaya Kanjeng Nabi, wajib ikut. Lek boten kaya Kanjeng Nabi, jangan ikut. Tetapi tetap dicintai, dihormati, ojo dilokno apa maneh dirasani. Lek wani tuturon nasihatono. Lek gak ngono dungane dek gak tambah. Nggih Bu nggih. Mergo keturunane Nabi bukan Nabi. Yang wajib ditut itu Nabi, keturunane mboten. Napa maneh anake lek gak podo maksude nggih. Contone Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku kan nabi, putrane kafir, namine kan. Lho gak pati jawab, pinganane wong aja keton jawab. Tah namine kan Kandar. Namine kan. Niki putrane nabi, tapi gak podo kali Nabi Nuh. Lah kalau kita ikut putranya nabi yang gak podo karo nabi, tenggelam bersama orang kafir. Paham kula bicara nggih, nggih? Mboten jawab paham nggih? Nabi itu dirasa Habib Jamal. Tampilkanlah Rasulullah itu selalu indah. Beliau tidak pernah mencaci maki orang. Beliau selalu memaafkan orang. Beliau menutupi aib orang. Ayo itu kita tampakkan di depan umum bahwasanya Islam ini bagus. Mulane enteni rame-rame di YouTube, bisa coba lo ruwet-ruwet kula kali jenengan. Dongakno ae gak iso apa-apa, aja kate ngilokno. Kanjeng Nabi sakniki dinyekne di Prancis. Ayo budal-budal anak Prancis. Oh, kayak dirapit, wis kena reaktif. Burung akhirnya disuap kena positif. Akhirnya kasih tahu budal anak Prancis, ngamuk-ngamuk, tok ngilok, gak usah ngilok, no. Jaluk mau tak Allah. Dungan kan, muka-muka sing ngilok no Kanjeng Nabi. Niku tiga ibu tunjuk, niku gak niru Kanjeng Nabi. Pekoro anak sing kudu diurus kali hukum, silahkan. Enten jalur dewe. Paham gak bu gak? Wajib dicintai, wajib dihormati, kalau diikuti, kalau putra keturunan ini mengikut Nabi, monggo dielok. Lee gak nurut Nabi, ojo dieloki, tapi ojo diilokno, ayo didungan. Ngerti nggih Bu nggih? Misalnya katanya ngerobona Indonesia, wah ya apa aja. Gak anak tuntunane, syariatnya buat nenten. Bukan termasuk tiang sing katanya ngerobona negara sing sah. Lek kaya ngaten wis aja melok aja dilokno dungakno muga-muga seluruh pimpinan Jepang Islamu keturunan Nabi bagaimanapun beliau ada mengalir darah Nabi jangan dihinakan padha karo Quran rusak dawe bayai lir kaya kedene Quran rusak diwaca gak jelas dibuat malati padha karo bojo tepak head apa bojo tepak head tetep dicintai tetep dihormati tetep dibelanjani tapi ya aja digauli nate lho nate paham nggih Bu nggih lha niku kudu nero panjenengan kudu ngerti tentang ceritane ayo Abdullah Aminah ibu janya Abdul Muttal Abu Talib Khadijah Fatimah semua dari Quraisy ternama inilah yang penuh inilah yang penuh yang penuh petok ya. Lho niku wajib jenengan apalaken bono ganjarane Bu. Mosok nang Nabi ning boten kenal. Wong besok kepingin kepanggih. Nggih.
Ikma mau sana sing keliru. Abdul Muthalib kakaknya. Ya apa kanjeng Nabi kok dhewe kakak ibu. Gak ono. Masyaallah. Niki panjenengan sing wajib mulangi. Sawan jenengan sing wajib direpoti anak. Tapi krono awak dhewe gak iso, akhire dipasrahno Dik. Napa niki pakare monggo mboten enten jerone pendidikan niki. Berarti saiki repote jenengan diganti kali para ustaz-ustazah, Pak Yai direpoti. Mulane nemen gak iloke lek ana wong sing mboten ikhlas bandani anak. Mergo repot jenengan diganti kali gurune. Enak jenengan karo rene to. Selanjutnya penampilan ketiga Ananda Saleho binti Tebol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue nangis di wadah gue. Aja cek nomor telu di rumah Bapak Jupri. Anak yang muni warusupahum minat damawati. Waduh, enak ini ada sopo. Padahal lo pinter itu, lo mulai guru nih. War, ayo baca. War zukahum, zukahum minat, minat sama roti, roti, roti. Oh no, guru ini. Tadi saya kisih repot bapak ibu guru. Krono jenengan masrahaken mulane muga-muga padha ikhlas. Insyaallah bapak gurune ikhlas, bu gurune ikhlas, jenengan ikhlas. Insyaallah. Dadine kaya ngeten iki moro hebat ya Allah. Jale dek muni-muni. Ya bener dek agak jadi sumbangan kan aku ya. Kocok lho urunan piro? Ala kuwi. Nek gak mentolo sekolah ku tak pujuli. Piro sekolah muka-muka diterami kali Allah melok lestari akan kanjeng Nabi. Mugi-mugi anak putu didatus akan putra ikan soleh solehah manfaat fit dunia wal akhirah penerus perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjen di ngarsani Allah jadi pembela pulau panjenengan setuju. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu karena saya lihat duduknya sudah tidak jejek lagi. Ah, meripati karek sak soto-soto ambil kipasan gak mari-mari. Mugi-mugi ingkang kula aturaken kesarengan hidayah saking Allah Ta'ala dados manfaat. Kekiranganipun nyuwun ngapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.